Waosan Sabda Mazmur kalih ayat setunggal dumugi kalih welas. Ratu kang jinebadan dening Sang Yehuwa. Dineo para bangsa padha mampang-mampang wringuten lan para suku bangsa padha ngangen-angen kang tanpa guna. Para raja ing bumi padha siaga ing perang lan para panggedhe sakuton arep ngayoni Sang Yehuwa lan Sang Jebadane. Pangucape, ayo padha medhot dadunge lan buang kendarate. Panjenengane kang lenggahna ing swarga iku kumujeng, Sang Yehuwa mawi wong-wong mau. Nuli padha didhawuhi kalawan bendu lan digirisake kalawan bramantiane. Ingsun kang wis ngadegake ratu ningsun ana ing Sion, gunung ingsun kang suci. Aku arep ngandhakake kekancingane Sang Yehuwa, pangandikane marang aku. Sira iku putraning ingsun kang mutrakake sira ing dina iki. Sira nyuwuna marang ingsun, mesti sira sun paringi para bangsa dadi pusakanira lan pungkasaning bumi dadi darpeira. Iku bakal sira ejur kelawan gada wesi, bakal sira remuk kaya grabahing kundi. Mulane, he para raja, padha tumindaka kang wicaksana, para hakim ing bumi padha ngrungokno marang pepeling. Padha ngabekti marang Sang Yehuwa kanthi pakering lan sungkemana sampeyane kanthi gumeter, supaya panjenengane aja paring deduka temakue tumpes ana ing dedalan amarga bebendune gampang banget anggone molat-molat. Rahayu sakehing wong kang ngungsi marang panjenengane.